Assalamualaikum. Manggolo prajurit yudo perang mujutaken priya ingkang piniji njagi kawin lajengipun Sri Atmaja ngantan putri. Bebasan rawe-rawe rantas malang-malang tuntas mbok bilih wonten pepalang keparang kabrasto. Bebasan pedoting jonggo luta ing ludiro anggeni pun dere akan pinanganten putri tumuju sasono rinenggo ngantos kami sudah dados ratu lan rojo setino. Kandi mata kaji bismillahitawakatu allallah la haula wala kuwata illa billahil aliyadim. Dipun pratitesaken cucuk lampah panjenenganipun Mbak Wipa Bedol Sekar Mayang Dewa Daru Kalpataru. Liripun namung memuji dumateng Gusti ingkang murbing dumati. Mugi-mugi dinten ingkang kapilih estu-estu mujudaken dinten ingkang dadosaken sebabipun tumurunipun berkah ingkang ageng. Bedol Sekar Mayang ingkang angka sepisan kaaturaken dumateng Satrio Bagus Sakembaran. Ugi bismillahitawakatu allallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bedol Sekar Mayang kalajengaken kaaturaken dumateng putri Sakembaran minangka jangkepipun anggenipun nindakaken palakrami. Kanthi setiti ngati-ngati panjenenganipun cucuk lampah inggih Mbak Wipa anggenipun mratitisaken upacara panggihipun pinanganten kekalih. Semanten ugi-ugi andherekaken Satria Bagus Sakembaran tumuju rombongan pengiring pangombyong minangka pratandha bilih panggihipun pinanganten kekalih badhe kawiwitan. Panggihipun pinanganten kekalih menengko mangke kairing sholawat Nabi. Mugi-mugi estu-estu sageton dadosaken tumuripun berkah ingkang agem kagem samudayanipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Dumateng sagunging para tamu ing supadosa jumeneng kagem hormat dumateng panggihipun pinanganten kekalih. Dampya dampya para kadang Pandhawa kangge nyoh ngayap putra pinanganten kaku. Tindaipun pinanganten kakung pindho singa lupa milah hanggacah muling. Sapecak mangu sapecak kendel semu hangungun hangunangan indahing sasono adi. Tan saya celak tumuju sasana panggih. Kanthi sih katresnan kanthi setiting ati-ati panjenenganipun Ibu Erika anggenipun mati tirsaken upacara panggih. Sekar Melati minangka panyuwunanipun kusumaning Ayu Ajeng Penny Listianto putri dumateng nak Mas Bagus Oki Wiranegara. Mugi-mugi anggenipun ngrengku jiwa lan raganipun kanthi niat ingkang suci. Ya Habibie. Sekar Kenongo ngimutaken dumateng pinanganten kekalih. Anggenipun nindakaken palakrami tansah tetekenan donga. Ya
Dunganipun para alim, para ulama, para tokoh masyarakat tonggo lan tanggi langkung-langkung, dunganipun tiang sepah kekalih. Wontine sekar mawar ngimutaken dumateng pinanganten kekalih wonten ing babakan dimojo nganti luar khususipun salat limang waktu. Sekar melati, sekar kenongo, sekar mawar kalebur dada setunggal kawastanan sekar setaman. Kawiji akan dumateng suku soho ampianipun Mas Bagus Oki Wiranegara Mengkuwerti. Milai ing detik menika panjenenganipun Mas Bagus Oki Wiranegara boten dipun keparengaken jumangkah wonten papan ingkang nerak pepalering agami. Napa malih mbok bilih pados pangupa jiwa kedah pangupa jiwa ingkang halal. Dipun pratitisaken panjenenganipun Ibu Arika, panjenenganipun Kusmaning Ayu Ejeng Penny Listianto Putri Kepareng Hanaliti, pinanganten putri pinanganten kagung minangka gegantelaning ati ingkang badhe dados imamipun keluarga, sak pengandap sak penginggil mboten uwal saking panalitanipun. Mugi-mugi estu-estu saged kabangun bali sumangkang sakinah mawaddah warahmah. Liru sekar mayang dewa daru kapataru katindakaken. Mugi-mugi estu-estu saged dados sebabipun dadosaken sebabipun muncaripun sinar keimanan wonten ing keluarganipun pinanganten kekalih ing tembi. Ugi kaaturan ngunjuk toya wening. Ugi kaaturan dedaran sekul sakebel. Minangka pratondo panjenenganipun Rama dalasan ibu. Kepareng hanampi putra mantu kados putranipun piyambak. Dumateng sagunging para tamu saged pinarak malih wonten papan ingkang sampun sumadyo. Silakan duduk kembali. Sih katresnanipun tiang sepah kekalih tanpa winates. Senasa sampun diwasa tansah kagendhong kabopong tumuju sasana rinengga. Ayo nggir tak gendhong tak bopong tumuju sasana rinengga nggir. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karso tutwuri handayani. Panjenenganipun Kang Rama anggenipun hanggendong hamba pung kang putra kekalih jonggo tumungkul soco hamursani bumi pertiwi. Lati nyenyuwun dumateng Gusti ingkang murbenge dumati. Mugi-mugi kang putra kekalih tansah tinebihaken saking rubeda lir ing sambikala. Kang ibu tuturi handayani hanya pengpamidanganipun kang putra kekalih. Kanthi setya tuhu andere akan tindakipun kang Rama. Ayo ayo nggir alon-alon nggir. Kanthi kairing selawat Nabi
Mugi-mugi ngemutaken dumateng pinanganten kekalih anggenipun nata niatipun. Nggih menika ibak dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanthi luwes panjenenganipun Mbak Wipa minangka hambuka marga anambai wibawaning pinanganten kekalih minangka ratu lan raja sedina ayo ayo nggir alon-alon nggir. Awit ridhonipun tiang sepakah kalih tiang sepakah kekalih inggih ridhonipun Gusti ingkang murbeng tumati. Ayo ayo nggir kanthi matek aji bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jengaken bobot timbang nimbang bebet bibit lan bobotipun pinanganten kekalih inggih putra kekalih Kang Ibu nyuwun pirsa dumateng Kang Rama kados pundi Rama wonten ing babagan bibit bebet lan bobotipun Kang putra kekalih Rama. Alhamdulillah Buni, bibit bebet lan bobote Kang putra sakloron wis terpis cocok karo atiku Buni. Inggih Rama mugiya sageta kagem bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayo ayo nggir sawise tak timbang bebet bibit lan bobot mungkir bismillahirrahmanirrahim tak wisuda dadi ratu lan raja sedina yo nggir aja nguciwakake Kang Rama yo nggir yo iso dadi tepa palupining nusa bangsa negara lan agama. Bebasan iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua sakloron yo nggir. Inggih Rama ngestokaken dawuh. Kanthi setitingati-ngati panjenenganipun Ibu Erika anggenipun meratitisaken upacara panggih tumapakipun adicara. Inggih asok gunakaya Mas Oki silakan berdiri mengikuti instruksi juru panata busana inggih Ibu Rias. Asok gunakaya mengkuwerti bilih panjenenganipun nak Mas Bagus Oki Wirajan Wiranegara sampun samapta ing gati siaga ing diri anggenipun nyekapi samudayaning kebetahanipun gesang khususipun wonten ing babakan sandang papan lan pangan. Iki kawastanan kacar kucur. Kacar kucur, kacar kucur, rejekine lancar, rejekine mancur. Ya dulur tunggal sak dapur ya sak sumur. Ananging bilih sampun sak kemul sampun kesupen maos bismillahirrahmanirrahim supados ing tembe saged tuwuh wiji ingkang soleh saha salehah. Kang putra kekalih ingkang tansah tawaduk dumateng tiyang sepahipun hamba bilih kagungan rejeki ingkang turah. Emot dumateng pengorbanan saha perjuanganipun Rama dalah ibu. Duh Rama nderek titip guna kaya saking Kakang Mas Oki Wiranegara Rama. Iya ya nggir Kang Rama dalah ibu mung nyimpen wae sakala dibutuhake so disuwun maneh nggir kangge nyukupi sakabehing kebutuhane gesang. Duka padicara sak lajengipun dahar buka duduknya berhadapan. Mempelai berdua duduknya berhadapan adep-adepan. Pancen manten nanyari kadang ora mirengne MC-ne. Wis sing dieling-eling kupengi.
dahar bogo dahar sekul jenar monco warno mawarni-warni wujudipun pepalang wonten ing sak lebetipun gesang mawarni-warni wujudipun ujian wonten langkah-langkah kehidupan ananging pinanganten kekali sampun sayek saiko kapti bangun bale sumah ingkang suci ngantos pepanggian wonten ing swarganing Gusti inggih setitik mawon mbak nggih nah pucuke ae nah. Mas wis bismillah nggih Mang Mas dereng inggih dilalah saking kesusune lali dongane dongane Allahumma janibna syaiton iku dongane engko pengilek panjenengan dahar mbake nggih menawi ingkang sak menika nggih bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi marojak tanah wa kina ada banar nggih mugi-mugi anggenipun dahar mboten namung angsal nikmat ananging ugi angsal rahmat saking Gusti ingkang murbing itu mati kalajengaken ngunjuk toya wening ayo satrio sakembaran satrio bagus alon-alon napak tilas seperti yang pertama duduk jengkeng nah lengsere didawake ngunjuk toya wening mawantu-wantu nyuwun iti pangestu dumateng samudayaning para alim para ulama tokoh masyarakat ingkang rawuh mugi-mugi toya wening menika mangke estu-estu sageta beningaken manahipun pinanganten kekalih ngresiki samudayaning rereget ingkang tesih cumental wonten ing salebeting kalbu kagantos niat ingkang suci nindakaken itbak saha nggih alon-alon ba nah itbak dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah nah mundur nggih layak-layak manu perenjak podo lunjak-lunjak manu podang podo kumandang kupuk lapar podo pating sliwer ono tondo opo bune ola kaya opo no tamu agung kang rawo saja ayo bune ndang dipapak bune selak awan selak sumu dipun pratitis akan panjenar pun mbak Wipa panggihipun kadang pisan ingkang nembi kemawon rawuh assalamualaikum waalaikumsalam kados pundi pawartos panjenengan kadang pisan tamu agung ingkang nembi rawuh alhamdulillah awit pangestunipun keluarga mriki sedaya tansah tinebihaken saking rubeda lirik ing sambikala wis idep-idep sik riyaya minal aidin wal faizin inggih taqabbalallahu minna wa minkum taqabbalallahu ya karim monggo-monggo kadang pisan kula aturi pinarak wonten papan ingkang sampun sumadyo kadang pisan kepareng kula dherekaken inggih-inggih matur sembah nuwun dados cucuk lampah menika asmanipun Mbak Wepa menika saking pare ambo pilih mangke sajakipun remen lah monggo mangke berhubungan kalian Ibu Erika ridhonipun tiang sepakah kekali inggih ridhonipun Gusti ingkang murbeng dumati tumapakipun adicara sungkeman kapratitisaken ananging mbok bilih sowan dumateng tiang sepah kekali mboten dipun keparengaken ngasta pusaka pramila pusaka kedah dipun lolos langkung rumiyin monggo-monggo Kakang Mas kula dherekaken sowan dumateng Rama dalasan Ibu Kakang Mas ayo-ayo di
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duru modalasan ibu. Kulo kalian kakang Mas Oki Wiranegara ingkang suwan romo. Suwan kulo sak perlu nyuwun idi pangestu dumateng panjenengan tiang sepah kekalih. Awit ridho panjenengan inggih ridho pun Gusti ingkang murbeng dumati. Sakala kados kadudut-dudut manahipun tiang sepah kekalih mirsani kang putra kekalih ingkang tumungkul nyuwun idi pangestu. Sakala lumuntur waspa. Iya ya nggir. Tak pengestoni ya nggir ya. Iya ya nggir, tak pengestoni ya nggir ya. Muga-muga pengestu iki iso dadi teken kang nuntun langkahmu ya nggir. Salat limang waktu aja nganti keri nggir, mergo iku mujudake pondasi kang kuat kang kokoh kangge bangun bali semak kang sakinah mawaddah warahmah. Inggih-inggih Rama, matur sembah nuwun. Tiang sepah menika wonten 3 ingkang angka sepisan Rama dalasan ibu ingkang hangandut mijilaken saha diwasaaken. Wonten ingkang kaping kalih mara sepahipun. Ingkang kaping 3 guru ingkang paring piwulang dumateng pinanganten kekalih ugi kalebet tiyang sepahipun. Wis ndang kono-kono ndang nyuwun pangestu nang nggone mara tuamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duru modalasan ibu. Kulo kalian kusumaning ayu ajeng Penny Listianto putri ingkang suwan romo. Semanten ugi dumateng panjenengan tiang sepah kekalih. Namung pangestu panjenengan ingkang tansah kulo rantos romo. Iya ya nggir, tak pengestoni ya nggir ya. Muga-muga pengestu iki sedadi obor kang madangi langkahmu nggir. Jumbuh kang digayo sembodo kang disejo. Kagayo sakabeng cita-citamu ya nggir. Inggih-inggih Rama, matur sembah nuwun. Semoga juru foto juru setting siap siaga mengabadikan momentum yang sangat penting, mengabadikan peristiwa yang sangat bersejarah dalam langkah-langkah kehidupan. Mugi-mugi estu-estu menika mangke saged dados kenangan ingkang abadi. Foto bersama sumangga dipun pratitesaken, sumangga mengambil angle yang terbagus supados estu-estu saged dados kenangan ingkang berkualitas.